Ayo, langsung kayak katresnan sejati. Iya, dan pokoknya Mbak Yuni mungkin misalnya elektron mawon, nek sewayah penayub tuh kok, kowe lagi nyambut gawe tenaga sampun sepuh. Lu dalah. Iya, bar niki nggih. Iya, siap. Siap, Pak. Siap. Oke. Surya mantep. Ya. Surya mantep. Matur nuwun Pak De. Rungokno Den Ayu. Piye Kang Mas Pipir? Katresnan sejati. Memangnya tersomu sejati perang gua aku. Iya Dek, tak ganti mie. Asik. Janji tresno disekseni lincang-lincang ing cengahing wengi awati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki papujan Mbak Susi ning endi Ratih Mas Utu Susi. wong manis Mbak Ratih sing tak anti-anti. Mas Billy ini katresnan sejati. Diapal lagi loh besok. Kok ngapal nih? Teks ada kok ngapal nih. Ayo bong harusnya anggota dewan itu cerdas. Asik. Bersama Maju 3 IMM Pro Audio Ratih Bening Safira Pacitan Wong elek. direkam lagi. Iya. Wis karepmu. Aku tresno gendong tresno lelangara gawe sewu rasa nambahi atiku jiwa Kang Mas tentremno atiku Monggo, monggo, monggo. Asik. Maju 3 IMM Pro Audio. Ada Pratanda live streaming malam hari ini. Ketik di YouTube Pratanda Multimedia. Ayo Mbak Ratih. Ayo Mas. Janji tresno disenseni lincang-lincang ing cengahing wengi awati kang nandang asmara sugeng mendem